dulur-dulur khususe wong Jawa, peranakan Jawa ya cah nom-nom kuwi iki riyayane lak wis cedhek ta. Mula lek iso ya do ngertenono Jawane. Umpamane tumrape lek nglencer nyanggone wong tuwa utawa nyanggone sedulur pernah tuwa. Assalamualaikum. Kula nuwun wis padha ae. Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Mbok D, Pak Lek, Bu Lek karo salaman kae matur lampah kula ngriki ngaturaken sugeng riyadin dhateng panjenengan. Ugi ngaturaken sedaya kelepatan kula. Oh iya, padha-padha. Sing tuwa akeh lupute, sing enom sing gedhe pangapurane ya Le, Nduk. Dosaku lan dosamu muga-muga kalebura dina riyaya iki. Amin.